kabeh sumingkira manjing sasana tentrem satu sabda tumanuk liwat sajroning cipta karsa sumrambahing rasa pangrasa Ingsun Nalendra Parang Kencana Prabu Karungala aranku.
Buta Pandhawa tata katiwisaya Indri aksasara maruta bawana bana margana samirana lan warahayang ya jagat dewa Bathara pangestu ngara jagat abdiku sing tak tresnani abdiku sing tak percaya ya mung kowe Togog apa dene Bilung kowe sakloron aja gugup guragapan aja kaget atimu tak timbali wanci Madyaratri yoga sing mboten kaget niku sinten niki wancine tiyang mapan turu mapan sare dumadakan Paduka Sinun Prabu Karungkala utusan dhateng prajurit ndodhok kori ngomah kula Pakdhe Togog ditimbali njeng Sinuwun Prabu Karungkala daya-daya kula nyandak jarit nganggo setagen daya-daya sowan Sinuwun semu beneh lan adat saben baya gatining karsa swami kula aturi babar kula aturi medhar ingkang abdi Togog Teja Mantri ngangkulungaken jangga nilingaken karna semanten ugi kula kang abdi Bilung base enten napa niki wancine enak-enak turu ya Gak lagi mapan mak liyer ngoten ditimbali Paduka kula kang abdi Bilung Sarawita nyadong dawuh bos kowe wong loro sing momong aku wiwit aku jejaka nganti aku dadi ratu ana parang kencana kene kowe sing tak dadekke paseksen kok paseksen babakan apa anggonku dadi ratu ana parang kencana kowe wis nyekseni lamun to aku kuwi ratu kang duweni watak adigang adigung adiguna tegese banter seneng lancangi dhuwur seneng ngungkuli landhep seneng natoni iki watakku bondo negara parang kencana tak entekke kabeh kanggo kebutuhan pribadiku kondange negara kene sugih Mas Inten Barlean sugih Lengapatra neng tak keruk kanggo pribadiku dhewe para kawula padha delak-delak ora kuat mangan ya wis ben kuwi watakku kula niku jane mboten seneng Togog niku dadi abdi dadi pamong nuturi sampeyan wiwit jejaka niku mbok aja ngegungke watak angkara murka nganti sakniki niku mboten dipaelu rembuh kula mboten digugu sampeyan mangan bondo negara tegese korupsi wah mboten niku sampeyan nek sedo niku ora-ora dadi setanan ngoten niku kula niku melu susah melu sedih nek ngetutke bendara kaya sampeyan niku ngoten lho lah iya pripun sampeyan wong korupsi kok lah iya iki Togog sing sedina korupsine sak miliar iki oh iki ana sing luwih akeh meneh iki ora mung sedina sak miliar ngoten pajeke didhuwur-dhuwurke rakyat cilik apa-apa iki sarwa ngel di ngel-ngel ora wurung kok sing dhuwur do mangan bondo negara sak penake kaya ratu gustine dhewe iki ya Gak. Oh iya. Aku ngakoni luput, aku ngakoni kleru. Togog nun. Aku tak takon karo kowe. Aku ratu yen karem mangan bondo negara. Besok matiku apa iso mati sampurna? Besok matiku apa bisa antuk kasuwargan yoga?
nanging driya mangung gung kanduhan rimang lur lena tanpa hanin mak tratap manah kula ya lho iki tegese ngane-anehi syukur bagi sewu paduka menika ngrumangsani dosa syukur bagi sewu paduka niku ngrumangsani luput ngoten niku kula melu seneng melu marem Bas kula Bas mula kang saka kuwi wangsulana pitakonku ratu yen ngeruk bondo negara mangan bondo negara kanggo kebutuhane pribadi kuwi dosaku apa diapura karo sing gawe urip besok aku yen mati apa bisa antuk kasuwargan kok bakunipun syukur bagi sewu paduka menika sampun ngrumangsani gadah dosa ingkang ageng ngoten swarganista marganing neraka niku menungsa urip wonten ngalam donya niku mung ngunduh wohing pakarti ngrasuk busananing lelakon wong urip ana ngalam donya kuwi ngunduh wohing pakarti ngrasuk busananing lelakon ngoten sesantine wong urip niku wonten 8 perangan ngertine sarana takon bisane saka tetiru dadine karana dilakoni apike krana kulina mandine sebab percaya ngoten kelakone menika kanthi dirampungke rampunge kanthi disengkake supaya cepet enggal rampung ngoten yen Paduka Sin Prabu Karungkala mboten takon selawase ya ora pirsa ya Gop mula kuwi aku takon karo kowe yen aku menungsa urip kebak dedosan ki aku apa iso diapura karo sing gawe urip saged Gusti niku maha pangapura ngoten nadyan to dosa sampeyan pitung gunung tumpuk undung yen temen tulus saka jero ati nyuwun ngapura tertamtu Gusti paring pangapura sebab Gusti niku maha pangapura ngene kan hitung-hitungane karo sing gawe urip niku malah gampang kok Bos Sakala mangsa angel niku malah hitung-hitungan karo kancane dhewe. Sok bulet kaya ngoten niku. Nek Gusti Allah niku sarwa penak maha sak napa-napanipun. Maha welas muasih maha pangapura. Caraku njaluk ngapura karo sing gawe urip kepiye kok. Nggih ngaji sinau ngoten. Paduka badhe nggayuh sampurnaning pati badhe ngilangke dosa-dosa sampeyan, nebus dosa-dosa sampeyan. Niku kudu meguru, kudu sinau wonten dwijanipun, wonten brahmananipun. Banjur aku kudu meguru ana ngendi? Nuwun sewu sinuwun. Kabar kang sumebar pawarta ingkang sampun warata menika wonten Brahmana tawiku dibya ing pertapan Arga Kelasa peparab Begawan Bima Suci. Begawan Bima Suci menika kondhangipun ngubalaken kawruh panunggal sangkan paraning dumadi. Medharaken sastra Jendra Hayuningrat, sastra cetha palipurnaning wangsit nggih tulising Gusti kang dumunung ing sanubarining manungsa sak jerone kulit sak jabane daging. Ampuh to niku. Kowe kok ngerti wae Gak? Aku kuwi kabar apa ning jaba Mas Ring ngono wis krungu lho. Ing pertapan Arga Kelasa Begawan Bima Suci. Nggih. Yen aku bakal nebus dosa, aku kudu sowan golek obor pepadang ana ngarsane Begawan Bima Suci. Nggih, ngoten. Napa malih gegayuhan Paduka Sun Prabu Karungkala menika pengin gayuh sampurnaning pati mbok menawi lho menika mbok menawa. Pendhita Arga Kelasa peparab Begawan Bima Suci menika saged dados jalaran kasembadaning sedya Paduka. Yen kaya mangkono aku tuduhne dalane. Tuduhke dalan yang pertapan Arga Kelasa. Aku bakal suwita ana ngarsane Begawan Bima Suci kok aja kesuwen dereke. Tan samar pamoring
Sinuk semoyo limah ing sepi sinimpen Aduh Bathara Gunggang ana kidung rumeksa ing wangi teguh ayu luput ing ora puto birai kabeh jen setan datang kurun remeng remu sorote yang pratangga pati mawan setana wengi hangga ning altoko manampak mawes reping sarira
Wong wilaheng mastuna masidam sekaring bawana langgeng Werkudara ulun Bathara Guru kang tumedhak ing pertapan Arga Kilasa ya awit pawarta kang wis parata ngandharake lamun ta jeneng kita Werkudara madeg Brahmana kanthi peparab begawan Bima Suci pawarta mung ngandharake lamun ta jeneng kita nyebarke kawruh panunggal kawruh kasampurnan mula ulun Bathara Guru kang tumedhak ana ngarga Kilasa kene Werkudara ya Bima Suci. Wong wilahing Yayah Catur Siwah Buja bujane bojo Darma darmane Darma Aji. Lagi dadi pendhita anyaran wae wis wani nganggo sesebutane para Jawata ora nyono orang legewa jeneng kita Werkudara pendhita anyar katon wis kumalungkung semune wis rumangsa ampuh wani nganggo sesebutaning para Jawata apa sebabe yen dewa dikeparengake nyebut kaya mangkono yen menungsa ora dikeparengake apa jeneng kita ngerti tegese apa tembung kang kok ucap kowe kuwi mau upama aku ora ngerti babar pisan aku ora wani ngucapke tetembungan iki mau Bima Suci ya Werkudara pukulun Bathara Guru ki piye Wong wilahing Yayah Catur Siwah Buja kuwi tegese kepiye marake matur marang Arsa Ulun Wong kuwi tegese suwung minangka srana sembahing para kawula Yayah Catur Siwah Buja kang sinembah Paduka Pukulun Siwah Buja ya pukulun Bathara Guru kena ngapa jeneng kita nyebutke kaya mangkono jeneng kita ora nyembah marang ulun ratuning dewa ulun Bathara Guru nadyan ta pukulun Bathara Guru kuwi ratune dewa nanging panjenengan pukulun ora pantes sinembah dening para kawula ing jagat raya banjur sing pantes sinembah dening para kawula ing jagat padhang sapa kang pantes sinembah dening para kawula ora ana liya mung kejaba Gusti kang Maha Welas Maha Asih Gusti kang murbeng jagat kang ratoni jagat saisine kagat resang kabirang ora nanggul ginempit kempit dosang retnaning bawana wong wilahing sekaring bawana langgeng dadi kang sinembah dening para kawula kuwi Gusti kang murbeng jagat ya pancen kaya mangkono Werkudara kaki Bathara Guru ana dawuh mopo yen pancen jeneng kita duwe panemu kaya mangkono ora dadi sabab nanging ngene ya nggir sumurupa Arga Kilasa ya Sumur Jala Tunda kene kang yasa pertapan Sumur Jala Tunda ya Ngarga Kilasa duk rumuhun kuwi Bathara Kuwera dewane kesugihan reh ning sing yasa sing gawe dewa mula kang menang lenggah ana pertapan kene muhung para dewa menungsa wantah kaya jeneng kita ora diwenangke mapan ana pertapan kene apa sebabe yen menungsa ora diwenangke ora dikeparengake mapan ana kene nanging dewa dikeparengake awit antarane dewa kelawan menungsa kuwi tuwa dewa tinimbang manungsa apa ora kleru
Kleru sing kepiye? Manut panemuku antarane menungsa karo dewa luwih tuwa menungsa. Tuwa dewa, tuwa menungsa. Dasarmu apa wani ngucap kaya mangkono? Bima Suci. Morage matura. Aku ora waton ngucap nanging ngucapku mawa waton, mawa dasar. Kaki Bathara Guru sumurupa. Sadurunge Gusti nyipta makhluk sawiji-wiji ana tengahing jagat. Kang cinipta mung daya rong perkara ya kuwi dayane awang-awang lan uwung-uwung. Awang-awang kuwi langit, uwung-uwung kuwi banyu segara. Banjur Gusti lagi nyipta isen-isene jagat Surya, Candra lan Kartika. Surya, Candra, Kartika pirangane telung perkara mau banjur nyawiji dadi rohanining menungsa. Kuwadake menungsa dumadi saka patang perkara ya kuwi bumi, geni, banyu, angin. Wadak patang perkara kawimbuh telung perkara dadi pitung perkara kang winastan wahyu nungkat gaib. Lho. Wahyu nungkat gaib. Iya. Tegese wahyu nungkat gaib kuwi piye? Wahyu kuwi wiji, gaib kuwi samar. Wijine manungsa kang durung linarake jagat padang isih samar, mbuh lanang, mbuh wadon, mbuh urip, mbuh mati kabeh mau samar. Nalika semono Gusti nyipta manungsa loro cacahe, sipate durung cetha kang aran Adam lan Hawa. Adam Hawa rubah sifat dadi lanang wadon. Sawise urip jejodhoan nglairke utawa peputra loro ya kuwi Sayyid Anwar lan Sayyid Anwas kang ratoni jagat wetan lan jagat kulon. Banjur panjenengane peputra Sang Hyang Nur Cahya. Sang Hyang Nur Cahya garwa Sang Dewi Nur Siti Saras peputra telu ya kuwi Darmajapa, Purba Wasesa, Sang Hyang Wenang ya Jati Wasesa. Sang Hyang Wenang garwa Dewi Sarti peputra telu, Bathara Senggana, Bathara Hirumaya lan Bathara Tunggal. Bathara Tunggal garwa Dewi Rekatawati peputra telu, Bathara Antoga, Bathara Ismaya. Banjur Bathara Ismaya Bathara Manikmaya. Mongko Bathara Manikmaya kuwi apa duka pukulun Bathara Guru. Saiki aku arep takon, antarane Bathara Guru karo Bapa Adam iki tuwa sapa? Wong kuwi lah ing sekaring bawana langgeng. Oh iya. Yen dasar kita kaya mangkono ya monggo wae. Nanging kaya mangkene nggir Werkudara. Jeneng kita kuwi jejering satriya. Cumantaka madeg Brahmana ngarga kelasa kanthi gelar utawa para begawan Bima Suci. Apa wis jangkep kawruhmu? Yen pancen wis jangkep kawruhmu, lamun to sira wis pana, apa kang kok wedharke mestine bakal pantes sineksen jagat saisine. Yen aku durung ngerti apa kang bakal tak wedharake, aku ora wani madeg Brahmana. Yen kaya mangkono, jeneng kita wis weruh saliring kawruh kang bisa madhangke kahanan jagat peteng iki. Bima Suci, pukulun Bathara Guru piye? Yen pancen nyata Brahmana kang linuwih, ulun bakal takon. Sing diarani mati sajroning urip kuwi kepiye? Ayo, Wangsulana. Mati sajroning urip kuwi kepiye? Sing diarani mati sajroning urip kuwi kaya mangkene, para age sawange.
Sromara reh manguswa nyumbrang ngengkadi karonaning kaswase aneng marga hamalat gung wong wilahing sekaring bawana langgeng Werkudara pinter njur langit iduwa geni ngaku iso ngikel jagat ning dikaya ngapa lan kepiye wae kuwi bocah bayi wingi sore durung ilang pupuk lempuyange lah kok wis wani-wanine madeg brahmana madeg dadi pandhita tak colong kapiangkuhmu tak takoni mati jroning urip mati tenan kuwi Werkudara ngono pengin dianggep wong tuwa kawruhe durung sepira karo dewa wis mamak mumuk rembuke wani bantah lawan para dewa kepara wani mejang lawan para dewa Werkudara tak colong kapiangkuhmu mati jroning urip bablas mati gilang-gilang kumandamu rampung Dharma Ulun ngrampungke dapurmu Bima Suci iki sapa iki kok kaya Werkudara iki sapa sing ning ngarepanku iki aku Bima Suci lho mongko kuwadakane Bima Suci siji gilang-gilang jerbabah ndepani lemah jebul tinemune ana wujudan kang jebles ana ngarepanku pukulun Bathara Guru jare takon kon nuduhke mati sajroning urip ya iki sing diarani mati sajroning urip raga lan sukma bisa sabejago yen kaya mangkono jeneng kita sukmane Werkudara ya sukmane Bima Suci dasar kepara nyata oh alah iya aku ngakoni kleru aku ngakoni luput nggonku nyawang marang jeneng kita Bima Suci yen pancen kaya mangkono wis pantes apa kang dadi sesantimu nggonmu madeg brahmana ing ngarga kelasa nang coba nyun pirsa sepisan maneh takon apa sing diarani mati sajroning mati kuwi piye mati sajroning mati kaya ngene gilang-gilang ragamu ya bablas sukmamu tak takoni mati sajroning mati ragamu ya mati sukmamu ngono kok ngaku wong tuwa ngono karo sapa-sapa kok mejang kancane sapa-sapa dituturi sapa-sapa diwejang kaya ampu-ampu dhewe bareng tak colong kapiangkuhmu bablas ragamu bablas sukmamu marem rasane ngatiku titi wancine kundur makayangan kaya abot sukuku sapa sing gondeli aku cowoke sing gondeli sukuku iki sapa kok kaya abot kaya binanduling watu wah aku Bima Suci
dumeling ana swara kowe Bima Suci. Iya. Aku mapan ana alam antara ya alam gaib. Kowe aja nyelaki kasunyatan ya iki sing diarani alam pati sajroning pati. Oh, nggih. Aku njaluk ngapura bali kaya wingi uni Bima Suci. Penemban Bima Suci, kula pun cantrik Anoman nyadong dawuh katimbalan Bayagati ning karsa swami wulandari paring dawuh penemban. Kula pun cantrik Gatotkaca nyadong dawuh penemban. Wah, Anoman apa dene Gatotkaca? Dina iki pertapan Arga Kilasa ya sumur Jalatundha. Reksanen karahayane katentremane. Jagang ana sing jero, beteng ana sing kandel. Semune ana kang bakal gawe kisra, bakal gawe kidhuh ana pertapan ngene. Oh nggih, nggih penemban. Lampun totel kados ngaten, sendika ngestakaken dawuh cantrik Anoman ingkang tanggal jawab rumeksa katentreman karahayan pertapan mriki penemban.
Sigrabala kang tumingal prang campu samya ngati halilir dadit wileting gondo dayuang gong menguncang idi benjang sangat jimijel ladenya ngadali wuwus Tursta sura wilaga kaya buta sing ngregil wilayah sarate selikur dina Duh pukulan Bathara Guru kang garwapun Permuni kang garwapun Durga rumaos mongkok bombong raos sing manah wondene paduka pukulan Bathara Guru kersa rawuh mapaning dandang mangure daya gatining karsa swami kula aturi paring dawuh kang garwa namung nganglungaken jaga nilingaken karna duh pukulan garwaku wong ayu Yayi Permuni sumurupa lamun ta kalenggan samengku ana titah ngarcapada kang cumantaka kumawani ngilani dadane para dewa ana titah ngarcapada ingkang cumantaka medharke kawruh sang kanparan kuwi mono cetha lamun ta kepengin ngembari pangwasaning para Jawata tobat titah ngarcapada sinten ingkang kumawani cumantaka lancang medharang kawruh kasampurnan swami kula aturi paring dawuh dhateng garwapun Permuni ora ana liya mung kejaba panenggak Pandhawa si Werkudara kang dina samengko madeg Brahma ning pertapan Arga Kilasa peparab Begawan Bima Suci mula Yayi Permuni ulun tumedhak ana dandang mangure nyuwun senjata pitulungan lawan si Adi dina iki uga Werkudara kudu enggal sirna pertapan Ngarga Kilasa kudu ilang pewujutane menungsa sing kaya Werkudara enjing bidal gumura saking jroning praja kungingang balakuswa wilayah sarate selikur dina duh pukulun lamun ta sedya paduka penyirnaken menungsa kang aran Werkudara ingkang madeg Brahmana peparab Begawan Bima Suci paduka pukulun Bathara Guru pinarak lenggah ingkang sekeca kang garwa Permuni kang badhe ngrampungi karya Jaramaya wonten tinimbalan ingkang adhawuh Kanjeng Ibu Durga kirapna wadyabala dandang mangure dina samengko prapting Ngarga Kilasa mateni Werkudara nuli kepareng ambit medal masilan Kanjeng Ibu Tangi, tangi,
Wah! Wah! Ridu mamur mangamur-amur-urahan pengaran ning ajure kong maguru kangsa tetekadya butula war panjriting Toranggesti ora kata ingkang bojo lelayu sepi waladala ana satra cilik bungkik takik mentoleng mripate brengose sakepel sisih krugat sapa ngaku tambuh lawan aku Cantrik Sencaki ya Cantrik Setyaki murite Penemban Bima Suci. Oh, murid Begawan Bima Suci. Dasar Waranya tiwas kebeneran yen ketemu Cantrike. Gurumu sing jenenge Begawan Bima Suci dikon majurene. Kon majurene kon nekuk dengkul nyembah dlamanku. Derajatmu kuwi apa? Nganti guruku supaya nyembah dlamanmu. Nek nomor 4mu jere gobomu. Buri saka dandang mangure. Salukat katut barat kang bakal ngebuang pertapan gini. Dasar mopo bakal bubar ke pertapan gini. Dino iki pertapan ngargo keloso nyebar ke aliran sesat. Kalau pertapan gini kudu bubar, Bima Suci kudu mati. Bisa mati ini Penemban Bima Suci waton bisa ngelangkai bang gini Setyaki. Candak seperti rembangan, remuk rempu dari rempong. Pecah sirahmu rakon. Matian. Oh iya. Matian. Wah.
Seblake dademu senjai. No dodol di dodol. What? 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 Median sampuk tangane medeni iki. Oh, oh, hei. Handas. Canda. Mati we. Haha. Wah. Oh. Ayo, ngapa kok? What? Candaan. Oh, petian. What? Oh, ha. Oh, head. What? What? Yan, ojo sengguh aku kalah musuh dapur musuh lagi. Murwaju di dodo nyok dodo. Oh, hei, hadba. Menteleng kaya berantem parak. Hopba. Hot, lo, yan. Wait, mana tiang. Aduh, no. Canda. What? Wah. Aduh. Mati ya. Wut. Jegal. Wah. Wah, apa dia gue? Loh, wet. Ayo, ngata kol. Ayo, ada. Wah, rapopo. Bedas. Apa ya? Hiho, aduh, mati yang lo. Lon. Sampluk godo pecas dahmu. Maju rene, sencaki sikar merapat sirahmu. Haha. Hei. Wah. Ayo, melayu yang tinggi. Ora wurunga mati, sampluk godol.
Wet, lo, wet, wah, wah, aduh, mati. Jian, lo, wet, lo, wet, lo, hang, wet, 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 what? Ke barat mundur. Munyuk putih. Kowe sing jenenge Anoman. Yo. Candak dadi opo? Ayo mrecung, wis entuk saweran mrecung. Iya, ngono. Iya, wis iki. Tak cilik. Asem maneh. Cilik-cilik kok balek mere. Alah yo. Weh. Tadat atuh. Wah, cengengesan. Wah, iya. Wah, iya. Dian. Iya. Wah. Iya, awas kowe nyuk-munyuk mati. Wet, mati we. Candak. Wet. Ngene kok merene apa? Wet. Wet. Aduh. Hati. Aduh. Mere munyuk alasan, Cung. Piye, Cung, suarane? Wes ya. Nonton wayang terakhir lho, sesuk bengi ra pareng nonton. Sesuk sekolah, sesuke, oke? Diajari jagat sekarang ini aku. Wet. Oh iya. Tambahin ini Pak, gayane. Iya. Kayak ini. Woi. Wet. Wis iso aku kaya kowe, Cung. Wah. Canda. Wet. Mundur. Dadalah. Irkata sang Gatotkaca non mapakarka sopa. Tekapira Kresna Gatotkaca murang tata
aku kaprawiran ya maju ke parat dan prayitna norawurung prateng Walah beng beng. Lambene kurang cedak ning mik. Kleru. Angger durma rindu mawur, rindu-rindune sapa? Rindu kok rindu. Pangsamang pamongeng surma. Tan samar. Loh, aku nonton ketoprak pas topo Pangsamar. Kiatut koso. Ono paran. Endi sing jenenge Bima Suci kon manjure tugel kulune lakon. Adepono cantrike luwih dhisik. Pecah dasmu. Wek. Edian. Wah! Lunyu awake. Angel cekel-cekelane. Hai! Ah! Hai! Oh! Wah! Loh! Wah! Wes! Mati kowe! Loh! Loh! Wah! Loh! Ora minggir ajur. Hoppa! Hoppas! Loh! Loh! What? Mabur karat. Oi! Canda! Loh, lumpot! Aja ya! Wah! Keren! Loh, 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 loh! Loh, loh, loh! Keren! Wah! Woi! Canda! Loh, lumpot!
ya. Mati ya. Ay. Ngateko. Aduh, mosek. Musmet sirahku. Ah. Oh. Wah. Oh. Wah. Lot. Wah. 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 Aduh. Mati. Wah. Buta Pandhawa tata Gadewe Sayendraksa Sara Maruta Bawana Bana Margana lah dalah lah kok sesekeran jamak bareng metu satriya sing awake kebak sisik wo kowe ora tau adus awakmu busiken ya iki mono sisik gawan lair. Oh. Sisik gawan lair. Sopo? Putra Seswa Pertapan Ngarga Wilasa Cantrik Antarja aranku. Oh. Cantrik Antarja dasar para nyata. Buta saka ngendi? Ewa dene gawe kisruh gawe kidhuh ing Pertapan Ngarga Wilasa. Lek nomripatmu jering gobokmu iki Jaramaya mburi saka dandang mangure. Mundi dawuh saka Kanjeng Ibu Bathari Durga supaya mbubarke pertapan kene ha. Kena mbubarke pertapan kene watun bisa nglangkai bangkine Antarja. Aku ngeman nyawamu becik kuwe bali. Wo bali piye? Aku bali ora entuk gawe diseneni Bunda Durga. Ayo ora gelem sumingkir. Gigit sumpapit pedhot gulumu wae. Kemah-kemah dadiamu, raga jantungmu, kokop getihmu mutiar. Bumi gonjeng langit kelap katon. Cokot gulune jotos dodol. Wah,
Wah, mati kowe candaan. What? Wah. Ayo. Ora mundur ajur. Edah Ayo Ayo Hop What? Gulu dijeloki dipedak. Ojo kakan sambat. Ayo ngadeg kowe. Suwe ra tau ngadeg. Wait, no. What? No. What? Wait. Wait. What? What? Whoa! Whoa! What? Ayo! Jan orang ngalih kena tungkak kowe.
Prabu Antareja kok gelut kalahan iki piye? Wong perang musuh Jaramaya buta dandang mangure kanthi. Apa Kakang Antareja iki lali? Yen dheweke iki duwe sembur rupas sing mandi. Upama kepepete kalah gedruk bumi ping 3 mesti ula-ula sak jagat iki do ngewangi Kakang Antareja. Lah kok trimo dienggo dolanan buta nggo saduk-saduan nggo bal-balan iki piye to? Oh, Kang Antareja mundur. Adimu Antasena sing maju. Buta kae kena sungutku kelakon mlonyoh dadane. Pramara reh manguswa nyumbrengeng Haning marga amal agung Butane kok kapake Dimas tak sungut. Wong aku iki duwe pusaka gawan lair. Sungut kuwi lam tak patek apa meneh banyune tak peres. Tak helet-helet ki apa-apa do mlonyo kabeh. Iki mau butane tak sungut. Mlayu, muni panas ngono. Ngono ora gelem maju ket mau. Lah upama aku maju ket mau kuwi ora ngetoke keringet. Wanti-wanti dawuh penemban Bima Suci. Nadyan to buta-buta saka dandang mangure iso diundurke. Ning sing disuwun aja nganti ninggal kapraitnan. Pertapan kene kudu direksa katentreman karahayane. Ya, aku manut karo kowe Dimas Antasena. Sarade selikur dina ora nyono orang legewa Wadyabala dandang mangure padha kasore yuda musuh cantrik-cantrik karga kilasa tobat Bima Suci eling den eling lamun to Bathari Durga minangka duta saka Hyang Suralaya dutane Pulun Bathara Guru tak enteni lenamu kowe Bima Suci.
titi sunyo madya ratri raras rumedeng ngakoso palwa nguten rasenan sabira tindekano manis soroting pandam sumulut Penemban Bima Suci kula pun Harjuna ingkang suwaning pertapan ngarga Kilasa nggih sumur Jala Tunda sembah sungkem pangabekti kula mugi kunjuk penemban. Wah Harjuna ana wigati apa sowan ana arga Kilasa kene? Kabar sampun sumebar pawarta sampun warata bilih paduka penemban Bima Suci medharaken kawruh sangkan paraning dumadi nggih kawruh kasampurnan. Du penemban keparenga kula badhe ngecep kawruh sangkan paran kados pundi deleking kawruh menika. Yen ngono kowe arep meguru ana kene. Ngono inggih penemban. Apa kowe ngerti syarat seranane wong meguru? Syarat serananipun menapa kewala kula nderek suwawi kula aturi paring dawuh syaratipun menapa waton kula entuk kawruh kasampurnan. Syarate wong meguru ora ana liya mung kejaba kudu percaya lahir batin karo ucape guru. Kowe percaya karo Bima Suci apa ora? Lahir terus sing batin kula pitados ing paduka penemban. Yen kowe percaya karo Bima Suci marake rungokke Arjuna. Dina iki durung titi wancine kowe nampa kawruh kasampurnan. Lungguh ana pepunguran sawetara kene bakal ana daya.
sumilak wadana ing kengesedining usuma memayu hayuning negeri Penemban Bima Suci kula tebih saking negari Parangkencana kula pun karungkala ingkang sowan ing pertapan Arga Kilasa sembah sungkem pangabekti kula kunjuk Penemban karungkala mburi saka Parangkencana nggih ya wis tak tampa sembahmu tiba sewodo-wodo ana wigati apa sowan ana pertapan kene prasajan kewala kula nyuwun ruwat kula menika ngrumangsani dadi ratu ngegungke watak angkara murka watak kula menika adigang adigung adiguna satemah pakarti kula menika damel sengsaraning para kawula sak negari Penemban idam-idamaning manah kula nedya nglebur dosa kula pengen mati sing sampurna satemah antuk kasuwargan jati kula nyuwun dawuh Penemban kados pundi amrih kula saged mati sing sampurna Buta Pandhawa tata gati saya Indriaksa sara maruta wah karungkala wonten dawuh Penemban kuwi yen pengen mati sampurna syarate kudu urip sing sampurna waduh urip kula niku wis kebak dosa mboten sampurna babar pisan. Wis mangan bondo negara entekke wong wedok pirang-pirang. Aduh. Kados pundi Penemban napa dosa kula menika saged diapura kaliyan sing gawe urip. Karumala wonten dawuh yen pengen mati sampurna kudu urip sing sampurna syarate urip sing sampurna kudu luar saka dedosan luar dedosan kadosa pundi wong urip ana alam donya duweni dosa rong perkara siji dosa karo sing gawe urip loro dosa karo alam tegesipun kados pundi Penemban menungsa yen duweni dosa karo sing gawe urip nadyan to dosamu pitung gunung tumpuk undung yen temen tulus saka jero ati njaluk ngapura karo Gusti tertamtu Gusti bakal paring pangapura awit Gusti kuwi maha pangapura sing abot menungsa duweni dosa kelawan alam lho dosa kaliyan alam niku dos pundi sumurupa kowe karungkala wiwit lair cenger ana jagat padang uripmu ora ijen lantaran bapa biyung urip ana jagat padang uripmu ora ijen ning kinanti anasir patang perkara bumi geni banyu angin uripmu kebak dosa karo alam kuwi sing jalari nyrimpeti lakumu melaku sak melaku suket godhong nyrimpeti lakumu krikil watu nyandungi lakumu aku tak takon karo kowe dangu napa Penemban wiwit lair cenger nganti dina iki wis tau ngaturke gunging panuwun karo alam wis tau njaluk ngapura karo bumi geni banyu angin apa durung waduh ngapunten Penemban nyuwun ngapunten Penemban
babar pisan nembe mireng menika malah kula mboten nate ngelengke wanci nyuwun ngapura lan bumi geni banyu angin. Menapa wonten caranipun anggen kula nebus dosa kalian alam. Kowe kudu nglakoni laku prihatin, laku tirakat. Prihatin menapa sing aran milang tanggal 21 dina lawase. Kungkuma ana kali buri pertapan kae. 21 dina lawase, dina sepisan tak gebyur banyu kembang setaman sepisan. Dina kapindho tak ruwat tak gebyur kanggo banyu kembang setaman kaping pindho nganti genep kaping 21 tak gebyur kanggo banyu kembang setaman kaping 21. Waton kula saged sampurna uwal dosa kula nderek morake mono mburi pertapan mono kali wening banyune. Padang bulan kekencaran nadange purnama siji nalikane roe dalu Rungkala weningke atimu selehke rasamu nyuwuna ngapura karo Gusti kang murbeng jagat yen temen tulus saka jero ati njaluk ngapura Gusti bakal paring pangapura awit Gusti Maha Pangapura kaping pindho ngelingana jeneng sira karo kala lair cenger ana jagat padang ora ijen lairmu lantaran bapa lan biyung manunggale roh putih saka bapa sarta roh abang saka biyung satemah biyung sing gawe rupa bapa sing gawe reka Gusti sing nyekseni kowe lair ana jagat padang kinanti anasir patang perkara bumi geni banyu angin sing mreksa uripmu sarenane sawengine mapan ana jagat wetan ya kuwi anasir angin malaikate jabarala wernane putih dina pasarane legi nyuwuna ngapura kelawan anasir angin nyuwuna ngapura lawan anasir geni kang sarirane sawengine ngreksa marang uripmu. Anasir geni lungguhing jagat kidul malaikate maka hala wernane abang dina pasarane paing. Nyuwuna ngapura lawan anasir banyu ing kulon lungguhe malaikate Hasarapala wernane kuning dina pasarane pon nyuwuna ngapura lawan anasir bumi kang lungguhing jagat lor malaikate Hasarapala wernane ireng dina pasarane wagi mula tumrap wong Jawa wagi lungguh ing jagat lor
legi ing jagat wetan paing jagat kidul pon ing jagat kulon yen wis menep rasamu weningna mapan ana tengah ing kono dununging Bathara Wisnu saka tembung wis manunggal cipta rasa budi lan karsa wis manunggal kawula lan Gustine mula wernane manca warna dina pasarane kliwon kawiwitan tak gebyur banyu kembang setaman muga-muga dosamu luntur katut iline banyu kali. Tan samar pamoring suksma sinuksma winah ngasepi karungala wis 21 dina lawase titiwancine jugar nggonmu lakoni wilang tanggal ayo tangi jugara karungala nggonmu njaluk ngapura ditampa karo alam nadyanto wujudmu buta kebak dedosa temen tulus nggonmu njaluk ngapura diapura dosamu mati sampurna. Penemban Bima Suci kula Puntadewa ingkang sowan Pandhawa menika cacahipun gangsal ning kalenggan menika Gotang Penemban Pandhawa Gotang piye kula kelangan adi kula Werkudara mila sowan kula nyuwun konduripun adi kula Werkudara Penemban. wong wilahing Puntadewa sumurpa wus purna darmane kadang Werkudara madeg Brahmana medharke kawruh sangkan paran kawruh kasampurnan dina samengko titiwancine kadang Werkudara bali mring asal kulanira netepi darmane dadi satriya. Nyai Werkudara barep kakangku iya melu bungah siadi
wis purna darmanira minangka Brahma ning Arga Kilasa ayo tak kanthi bali ngamarta. Ya manut. Indara kula Werkudara Den. Kula rumaos mongkok bingah. Biar padang tetrawangan kalenggan menika. Sampun paripurna. Ndara kula Werkudara madeg Brahmana kanthi gelar Begahan Bima Suci. Mugi-mugi kanthi laman menika ndayanana kamulyaning keluarga ageng Bapa Kahar dalah Ibu Ratih sak putra wayahipun wiwit dinten menika sak lajengipun mugi pinaringana sehat wal afiat. Bapa Kahar Bu Ratih sak putra wayahipun sedaya sak keluarga ageng sedaya pinaringan gampil nggenipun pados sandang buga kinayoman jinangkung dening Gusti Kang Maha Kawasa rahayu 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 salaminya.